Hai kabeh. Karo kowe Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso. Disaranake ndeleng saben parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar organisasi saiki. Montauk Renewables, ticker, MENTIK. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 19 Mei 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Montauk Renewables in kalebu subkategori. Green Energy, 45 perusahaan melu ing comparison, kang cukup wakil. Goleki pancasan pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan minangka nderek 7 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, minus 0,5 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kanthi sakabehe. Kita waca sing rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kab punika 1,9 terms. Marang 7 titik kanggo perusahaan Montauk Renewables. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Montauk Renewables Inc lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Montauk Renewables nuduhake dinamika minus 56,5%. Dibandingake karo dinamika rega kanggo subkategori, minus 1,1%. Iki ora ateges apa-apa menawa, nanging iku worth njupuk catetan. Kapitalisasi pasar perusahaan Montauk Renewables gunggungipun 0,3 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 62 US dolar miliar, subkategori regane 1 US dolar 5 sen miliar. Montauk Renewables akun kanggo 0,48% lan salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Regane buku perusahaan punika 0 US dolar 26 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 40 US dolar miliar. Montauk Renewables yaiku 0,647%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Montauk Renewables ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,48%. Regane buku 0,647%. Yaiku 35% luwih saka pangsa pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Ayahan finansial organisasi udakara 0 US dolar 5 sen 9 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 22,7% saka ibu kutha. Rating kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 40,3. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 0, sing luwih apik tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi ana 7 US dolar mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 18 US dolar mayuta-yuta. 149% luwih saka saiki. Taksiran indikator untung mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 1,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,3. Yaiku 31% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, tolet, minus 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 180 US dolar mayuta-yuta. Revenue kanggo sabanjur 12 sasi samestine 290 US dolar mayuta-yuta. Iki 61% luwih saka saiki.
Taksiran indikator saka Proxales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Wates dodolan punika 4,1%, karo rata-rata ing subkategori minus 13,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 17,6%. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 0,17%. Iki 182% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake beda antarane rega pasar saiki perusahaan Montauk Renewables, paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawe organisasi padha karo $1.796.000. Lan ing subkategori ana $637.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 181,9%. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu perusahaan yaiku $44,600. Rata-rata ing subkategori punika minus $64,700. Lan prabdan antarane rata-rata kanggo subkategori lan tokoh perusahaan punika $109,000. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben pegawe $1.081.000. Subkategori $481.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 125%. Evaluasi volume penjualan saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Ana 3,5% saham for sale dibandingake karo rata-rata 8,9% kanggo subkategori. Iki minangka pratandha saka resiko remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 44% kanggo perusahaan Montauk Renewables Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14, 65%. Teknis, securities subkategori sing rega luwih saka perusahaan Montauk Renewables Inc. Rega saham perusahaan saiki watara $2.07. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $3.39. Rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 64%. Ayo pindah menyang tabel pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi kanggo evaluasi simpenan guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar asil pambiji Montauk Renewables Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $2.08 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake model pambiji indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 2,55. Mandeg mundut disetel ing 1,61. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan kasebut kanthi otomatis tetep ing pungkasan dagang tanggal 18 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker, Y, punika counter filing sell order. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi
Urutan ngelawan tetep ing tingkat saiki. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen dadi pamirsa sing paling apik ing saindenging planet.